Kang Sukma nari mangkalku Udene kang den bawani Janing talaga kadi langit mambang tepas wulan upamanika lintang tulya kusuma sumawur nuwun mangketa mangkedo Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu Kunti Nalibrata saarawa paduka katingal gita-gita mawa wigati keparing ingkang putra kula nyaosaken pangabekti mawon tumugi konjuk anakku ngger Puntadewa wis ndak tampa nggon mung ngaturke bekti ora liwat pangestu kumaraga ketampanana kula sanget anggen kula mundi paring pangestu paduka Kanjeng Ibu menapa menggah darunanipun dene rawuh paduka dhateng kersa paring cecala waleh-waleh apa ya ngger Puntadewa kawruhanana sak temenipun ibu kepengin banget mrihatinake anakku kabeh para Pandhawa supaya dadi manungsa sing utama kasinungan derajat pangkat kaluhuran lan kawibawan iku kanthi cara nggonmu dadi ratu ning negara Ngastina merga sak temene iku tinggalane Sudarmamu ingkang menang nglenggahi dampar Antipraba dudu Duryudana nanging Puntadewa sakadang ya nggir nuwun inggih ngaturaken gunging panuwun tanpa upami Kanjeng Ibu ewa semanten mbok bilih dereng wancinipun para putra Pandhawa lenggah wonten ing negari Ngastina sing kandha sapa titi wanci dina iki bakal tinarbuka wahyaning mangsa kala anakku para Pandhawa ki bakal ngenyam kamukten nanging tangeh lamun kamukten bisa digrayang bisa dirasake yen tanpa pambudidaya Jerbasuki mawa beya kaleksananing panjangga kudu mawa pangorbanan ya nggir menawi saged winedharaken tumunten enggal kababar kula sedya ngudanani wah Babu Kunti ora usah kesuwen margake kandhakna sarate apa inggih Kanjeng Ibu kula namung nderek kowe sagu ngudanani Puntadewa kula sagah Werkudara iya aku sagu Janaka inggih kula sagah Kanjeng Ibu
ora genep loro. Syarate kudu nganggo bebanten, nganggo tumbal. Lajeng tumbalipun wujud maesa lembu menapa dene Mindha. Tumbale dudu wujud keman, ora ana liya mung kejaba tumbale. Uragil ngamarta anakku dhewe Sedewa nggih. Oh. Jerene syarat ibaran nyuwun pangapunten dho Kanjeng Ibu. Bedah menapa Puntadewa kula sakadang medhik kamulyan kula nampi kanugrahan nanging kula kedah anjik-anjik kasengsaranipun kadang kula piyambak Dimas Dewa menapa malih kedah mawi pangurbanan kedah mawi Rajapati mejahi kadang kula Dimas Dewa menawi mekaten trimah mboten kemawon Kanjeng Ibu. Wah, Babu Kunthi jebul tinemune abote kaya wong nyangga bumi ketok enteng nanging bareng Babu Kunthi ngucap kok mawi nganggo kurban adikku Sedewa apa kelakon Pandhawa ninggalke katresnan kelawan adikku Sedewa. Anakku nggih Puntadewa Werkudara Janaka lan kabeh wae. Kowe aja mulang karo wong tuwa. Aku ibumu. Aku ingkang ngandhut ponang jabang bayi. Aku ingkang kula wentrah. Aku ingkang lairke. Tinemune bener lamun Tomasita kang ndak tampa sasmitaning Gusti kudu ditumbali nyawane Sedewa. Jalaran Sedewa dudu yogaku kang sejati nanging anak kuwalon. Anira tuning bumi kang tumempuh merga kesisipan yogaku nakulon Sedewa ingkang dudu lair saka Kunthi tali brata. Mula Puntadewa Werkudara ora perlu mulang karo pon ibu. Ayo Sedewa sing ngucap pon ibu kowe wis tak kula wentrah kowe tak upakara bareng saiki tumekaning titi wanci kadangmu bisa mulya nanging syarate kowe kudu mati Sedewa. Duh ibu. Oh. Padananira layung kumulku cemranya maratani nyuwun pangapunten dho Ibu. Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata nadyan to Kaka Prabu Punta Kang Mas Werkudara Kang Mas Arjuna mboten nayogyani nanging kula rila lair dumugi ning batos Ibu. Dipun pejahi kula nderek sekawit menapa ing badhe kula pisungsungaken kantor paduka Ibu Kunthi ingkang sampun kula wentrah Sedewa ingkang sampun minteraken satemah kula dados jalma ingkang utami awit pambudidayanipun Ibu Kunthi Nalibrata. Mila menawi kula badhe dipun pejahi nyawa kula badhe kula pasrahaken paduka Kanjeng Ibu rasa kagungan perjaka manungsa kowe nggih. Oh.
Kula nyuwun pepajar Koko Prabu kados pundi? Semunipun wonten bab ingkang nyolowadi sanget. Menawi ngaten jumbuh kalian pamawasipun pun Kakang ing Ndorowati. Nitik rawuhipun Bibi Kunthi Nalibrata wonten negari Ngamarta, polatanipun sampun pandirangan. Mboten tajem, mboten jenjem polatanipun Yayi Punta. Inggih. Kados dene singgat kedatun. Pramila tidak rasing manah kula. Kepareng paduka. Kula nyuwun sampun ngantos dipun tegaken Dimas Dewa. Kula nyuwun pamit. Dimas Arjuna, kula wonten dawuh nganti Kakang Semar Badarnaya nungka tindake Bibi Kunthi Nalibrata Dimas. Adi sumengka tindakipun sinuwun Kresna enten napa niki lho enten napa Kakang Semar Badarnaya wonten dawuh Ngamarta geger Kyai gegeripun Bibi Kunthi Nalibrata bakal mulyake kadangku para Pandhawa balining praja Ngastina sarate ditumbali nyawane kadangku Dimas Sedewa. Lajeng sakniki Dewi Kunthi kados pundi? Kadangku Dimas Sedewa digebang dening Bibi Kunthi Nalibrata. Kok ora patek duga menawa temen Kakang Semar, coba diwaspadake mbok menawa iki ana laku dom sumuruping banyu Kyai. Layak to layak. Mangkang rasa sumbar lindu bumi gonjing gumaludu guntur ketuk umop kang jala nidi monggo Kanjeng Ibu kula pasrah jiwa raga nadyan to Sedewa kula pejah saking astanipun Kanjeng Ibu Kunthi Nalibrata matonipun kagem syarat sarana mulyanipun Koko Prabu Puntadewa sak kadang kinten kula mboten saged misungsungaken dharma buktinipun Sedewa dhateng Ibu Kunthi namung kejawi pejah kula ing badhe kula aturaken paduka Kanjeng Engger tobat Sedewa kelakon mati kok Sedewa. Mulat saking katebian danyange wong tanah Jawa Ki Lurah Semar Badarnaya ya duda manang munung matek dayane caraka balik nempuh mringangganipun Sang Dewi Prita ya Dewi Kunthi Nalibrata ora kuat ngampah dayane panas satemah jem kalika mijil saking raganipun Sang Dewi Prita. Tobat. Kok pating klepyur panduluku tak sawang kaya dene kowe Semar Badarnaya kok aku mapan ana tengah alas
Singgo waku sing nganti aku ana papan kene sapa? Syukur sampun emut sampeyan. Sampun emut. Tobat tame-tame jabang bayi ya iki titah siji ingkang kasinungan Mala Sukerta bocah kembar ora diruwat nakula lan sedewa manuta kowe tak begakak kowe tak pateni getihmu dadi sarak-saron tentreming para Pandhawa mulyane Puntadewa sedewa tak kandhani donya ora bisa tentrem jalan kasinungan menungso sing nandhang Mala Sukerta kaya dene wujudmu bocah kembar kang ora diruwat mula sedewa kowe manuta kudu mati saka tangane Bathari Durga kowe sedewa jauh Dewaya nuntuna prangsaya kang samya sarasaran Om ilahing mastuhuna sekaring bawana langgeng Kakang Narada wondro ya pregencong plak-plak tembuk bolong kali jodhe sapa sing gawe nyadong dawu Adi Permesti kayangan semunipun dayanipun kok benter kados ketaman Ruhara menapa ingkang anjalari gara-garaning kayangan Suralaya yen kula matur menapa boten dipun anggep nguyahi sedanten adiling pitaken kedah dipun wangsuli Kakang Narada sumu ing kayangan Suralaya dipun sebabaken kamurkanipun Bathari Durga ingkang Mulasara Puragil Ngamarta ingkang wayah pun sedewa dianggep Mala Sukerta keparingipun permoni Bathari Durga sedewa badhe dipun pejahi mongko sedewa pasrah sumarah mboten purun males Adi Guru kula wonten dawuh yen dipun kendelaken sedewa kok mboten dipun ayomi yen ngantos sedewa pejah ateges Bratayuda wurung mongko ingkang ngayahi Pandhawa cacahipun gangsal sedewa sampun pejah yen Bratayuda wurung ateges lakonipun sampun cuntel Adi Guru Ngajwalati sang ayu palungguhan ulun menawi ngaten panjenengan ulun kedah murba masisa dhateng ingkang wayah pun sedewa wajibipun dipun entasaken saking penandhang menika titah ingkang ngrekasa ketula-tula ketali namung kok boten nyacat kalian Gusti ingkang damel jagat mertandani lulus saking pendadaran ewa semanten yen wonten titah gesangipun Papa Riman Ngulandara dadi wong ngrekasa dadi wong cilik lajeng sambat nganiaya kalian Gusti menika mboten saged lulus saking pendadaran menawi sedewa dipun paeka namung mendel dipun pulasara dipun cempalani namung mendel pramila pun kakeng kula nyuwun adilipun Adi Bathara Guru
kedah mayungi ngayomi dhateng ing wayah pun sedewa Adi Permesti.